Wajud dadi impenku tanpa sumpah apa jalukmu wong ayu aja guyah guyu lali anak lali lali wayah lali betong tong tong ae tonge tange tong rasane wong lagi ngobrol pilih bacot apa pilih urung yen urung tak trimo-trimo gantung aduh bapak lah aduh bingung anakmu kaya wong bingung kapan kita paring pitulung wajud sedang mlebu ning sarung kebacut alias kadung ngentek sawah ngentek kampung elak matur nuwun sembah nuwun wah elak sangat nggih giliranipun Pak Dan Ramil Pak Dan Ramil niku senengane sing gedhe dhuwur lis Mas pripun jejer kali Pak Dan Ramil pripun pripun Pak serasi kadhe mriki mawon Dedek ya Pak. kaya ngene ora yo ngentek dibayar. Pon 86 kan. Nggih. Kata-kata malam hari ini. Apa tuh? Buat masyarakat Desa Ngiliran. Ya. Mugi-mugi ke depan tambah lebih baik. Mungkin ke depan tambah makmur. Amin. Tambah rezekinya masyarakat Ngiliran tambah banyak. Amin. Amin. Terus ada pesan satu tadi sudah disampaikan sama Pak Camat, Pak Kapolsek. Ya, betul. Banyak kejadian pada bulan Desember ini, tepatnya di daerah Sumatera, Aceh, kejadian banjir maupun longsor. Pesannya tetap waspada, karena ini daerah atas biasanya banyak terjadi longsor. Lalu waspada, banyak pohon-pohon harusnya dilestarikan, jangan sampai ditebangi nanti akan terjadi bencana. Itu mungkin pesen. Lanjut, apa nih? Lagune no? Ya, lagune apa nih? Pun sak kersane jenengan nyuwun. Banyak pilihan Bapak bisa browsing monggo. Kalau ben ngapalke ngoten teng Korambil niku. Boten nih. Nggih, ngertos aku kula. Apa nih? Tombo kangen. Oh nggih, tombo kangen. Nggih, tombo kangen. Cocok kalawan panyuwunipun Mbak Wida. Nyuwun lagu tombo kangen kagem para rawuh Pak Camat dan kawan-kawan. Lah niki. Niki saking Pak Wida. Mbak Wida nggih. Nggih, Mbak Widya. Tombo kangen, yo dublak.